Dah, saiki geliak-geliak wonten kecandak sareh-sareh wonten pikulih. Yo. Gegojekan karo atur tetembangan. Yo. Anu, aku pengen sapa? Tio Cili. Yo. Boy. Bebas merdeka yo. Oh yo. Aku wis turu. Apa? Sangat merdekamu. Bawa yang tawang mas. Boleh? Ya. Matur nuwun Mas aja teman. Mas Adian yang tawang. Ayo. Yo. Yang tawang. Pacaran bareng dulu. Ini kalau nyedai seseorang mas. Cuma sekolah satu kelas. Ayo. Cuantik muancul. Mancul sebarang kali. Maksudnya mancul pikirannya. Terus. Marang meko ing kosong sak yo wis anu yo wis rumong ayu. Yo, jujur tekan hatimu sing paling dalam. Sinden Astabrata sak meniki sing ayu iki sapa menurutmu? Sing paling ayu, nek ayu kabeh. Nek paling ayu jujur yo. Nek nek atimu, upama awakmu sabarane mbak-mbak iki kabeh awakmu milih sapa? Bu Parsinem. Lah, Paling aman Bu Parsinem. ora apa-apa lho yo, arane ayu sapa? Ayu Aulia, Mbok. Anu, Mbak Birgita. Ayu, yo menurutmu ayu? Cantik. Cantik iki piye? Cantik kan anu to, umum to. Manis apa cantik iki piye? Mempesona apa ngangeni apa piye? Anu Mas, cemokot. Ora aturan. Aku rasa nyapu lagi. Iya. Ora aturan kuwi. Gak pareng ya ngono kuwi. Terus. Sun takon puar tane Wis. Janji ku eling Ya. sumedhot rasa
sing tias ingsun Nimas ingsun ayam terus Nimas ingsun prasapa sinaksenan bumi langit ya entek ke tangi sing tias ngenteni padang ram bulan Mbak Aul berdiri Mbak Aul berdiri Tor kancanana Tor ayo Tor kene Tor jare idolamu di antara sini-sini Mbak Aul kancane to Selamat pagi Mbak Aulia Pangesti. Selamat pagi Mas Akbar. Tenan niku Mas Victor niku kacek siteng nek mboten sampean ndak gelem. Oh kaya ngono Mas. Domongi kok Oh alah. Ket makane ket mau kok nyawang aku tak kira ada yang salah di make upku apa sanggulku. Oh, tenan. Ora nek. Angger kula mesti kula anu to, Mbak. Kaya sing tak omongne iki lho. Nggih. Mbak Aul karo Seli, kowe milih ndi Tor? Nggih. Mbak Aul karo Neha, kowe milih ndi Tor? Ngono kowe Mbak Aul karo panggah ora ganti sampean terus. Lah berarti kan setia sakjane Mas Victor iki, Mas. Setia. Piye Mas Victor? Langsung salting loh Mas sampean kono niki. Karo idolamu lho. Napa? Lah iya. Uga Apa? terima kasih aku karo Mas Patrick dibantu medhot. Oh, makasih Mas nggih. Patrick. Wah, bedukane juas. Juas. Ugi Mas Akbar angsal salam Dari siapa, Horo? dari seseorang ngoten mawon. Saya sampaikan Sopo saja. iki? Omong. Sopo iki? Omong kok. Omong kok. Yo sok lah ngerti. Omong. Nek melu lah sok ngerti. Aku iki kuwedi karo si beduk aku. Jadi Loh, kok ada Mas rahasia. Akbar lho, Mas Akbar ngono ya. Wah, saiki ning kidul. Kados Sing kidul sama- ning kidul sing memantau aku wah akeh saiki. So. Ning daerah Kediri Blitar Tulungagung saiki sing memantau aku akeh ya. Nggih. Ora apa-apa ben ra nakal kok ya. Iya. Ya, ya. Ya. Napa? Ya nembang. Oh, lho. nembang. Engko screenshotan ya kirim aku. Oke, Ya. siap. Sopo? Ulah. Siapa ya? Wulandang ku. Ora. Ora. Ya. Yen ning tamangun lintang wong ayu. Aku ngenteni mega ing akasa
sabar. Dalem. Tapi ngapunten kula mboten saged nge-screenshot nih soalnya nek salam niku telepon. Terus saya matur nuwun ngoten tok. Po wis diparingi. Nggih kan panjenengan paringi. Lho lah yang sapa ya? Sing tor kuwi rasa wis gawe fitnah gitu. Yo. Astagfirullah. Laske. Heeh. Kok anu to biasanya cerewet iki Mas nek karo aku, kok saiki kok menengi nyapa jeneng? Jaim. Oh, jaim. Biasa ya biasa. Sing gender emosi. Yo. Yen ing Jansip. Terima kasih Mbak Aul. Sami-sami. Lho Mas Victor ning ndi? Aja nunggu sik kancane aku. Ya ya. Mbak Aulia sampun minangkani tetembangan mriki-mriki yen ing tawang ana lintang.
Dan seneng aku. Sesuk ning cedhak kene ya ana wayang. Napa nggih? Nggih. Sinten dalange? Pak Rudi Gareng. Sing teng Mboro. Aku tak nonton aku ya. Halo, grupe Cakar Budaya. Sakra budaya. Sesuk tak nonton budal sore aku lho Mas Patrick lho. Nggih. Cakra Budaya. Oh, betul sapa? Terus Anu sinden kecil masih ada. Ah, masih. Ayo berdiri. Ajar melek, ajar tirakat. Sapa wong sing seneng tirakat Pak insyaallah entuk berkah baru kaya pangeran. Amin. Iya. Ya. Oh ya. Tontonan apa-apa. Hah? Ya, men. Melek sik, Nduk. Melek sik. Boy. Raup sik enggak apa-apa. Lautur kabeh. Kaya cemplon, Cemplon iki sambat lara. Apa, Mas? Aku ku lho, belekan niku lho timbil. Mas aku angger petuk cemplon ndak tau sehat to. Sing sirahe mumet, petuk terus sing awake panas, sing blelekan kok enek ngono lho. Bukan tak modele sengkolo tok ana grepe. Iya. Wis seprung. Pon. Selamat pagi, Nduk. Nggih, sugeng enjing. Ngono kuwi mau pas